Nggih dija ngoten niku. Terus tunggal malih kula sing ngomong-ngomongan dhewe kalih jenenge Pak Subhan. Pak Subhan niku jago silat mbawean. Jago silat. Ya Mbak dateng Tulungagung pun 3,5 tahun ninggal bojo ninggal anak. Nggih. Mboten kepengin wangsul. Nggih napa sing dadi perintah yai ditandang. Terus suatu malam kula kalih piyambake tilem bareng jejer kula takoni. Pak, sampean ini kan orang bawean. Sudah punya istri, sudah punya anak. Kok sudah 3,5 tahun kok nggak pulang? Ya. Dia menjawab, enggak, saya enggak pulang. Kalau tidak diperintah yai. Diperintahi pulang, saya pulang. Loh, asal usulnya gimana? Takon ngoten. Asal usulnya saya ini ya namanya orang mau jago silat, pendekar ya. Banyak yang tidak senang. Di Mbawen itu banyak pendekar-pendekar yang ahli sihir. Kebetulan saya cari ikan dengan pakai perahu kecil, pakai layar, disihir layar saya, putus. Datang gelombang yang besar, ya harapan hidup sudah tidak ada, Pak. Tahu-tahu kok di ujung perahu saya ada anak muda, ya kulitnya sawo mateng, kulitnya sawo mateng, artinya hitam manis. Akhirnya perahu saya ini stabil. Akhirnya saya bisa mendarat dengan keadaan selamat. Saya tanya, saudara ini siapa kok di perahu saya? Abdul Jalil Tulungagung. Ya, terus tidak ada orangnya. Saya bersumpah Yai Jamal, akan saya cari sampai ketemu. Sudah ketemu, saya akan jadi muridnya. Loh, ini perlu bapak tajasud. Tajasud. Niku sakit dari pirang-pirang. Kadang tengreko nulungi wong dibegal, ngreko nulungi niku perahu badhe tenggelam, kaya ngoten. Iki kapan bicara masalah niku wong awake dhewe ku ora tekan kono, wis kok ngandel ngoten nak ampun. Nek mboten ngandel niku cilok, wis ora iso gak ngandel pisan. Nah, para ibu lan para bapak niki koyok dene Qadhi Bulban niku ceritane panjang. Mboten kula critaken Qadhi Bulban Al-Mausili. Lan kados ini kang dipun sebut-sebut wonten kitab-kitab sufi nggih. Tajasud. Kaya dene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku wau nalikane dumugi Masjidil Aqsa arwai para nabi-nabi sing pun sumare niki mun arwah mufariqah niku padha tajasud sembayang bareng kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arwai Nabi Musa menjemput tajasud rupa jasate nggih. Lajeng sing kaping kalih tasarruf fil ajsad al insaniyah niku tasarruf diberi kemampuan nggih wonten jasad-jasad manusia kaya dene rohaniyah sing rohaniyah iku berupa nur kaya dene jasate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku jasate Kanjeng Nabi niku kapane liwat di panas matahari niki mboten enten ayang-ayange. Panas matahari mboten enten ayang-ayang. Kanjeng Nabi menawi melampah wonten malam hari mboten usah ngangge baterai, mboten usah ngangge sentolop,
mboten sak nganggo obor. Kanjeng Nabi nek mlampah dalu niku pun padang nggih, padang. Niku jenenge arwai tajasud nggih, arwai. Sebab nopo? Sebab panjen jasate Kanjeng Nabi niku terdiri dari bahan nur sing disebut Nur Muhammad. Nur Muhammad. Kanjeng Nabi injing mboten metu ayang-ayange. Siang kenek sengi mboten metu ayang-ayange. Sore mboten metu ayang-ayange. Nggih. Sebab panjen jasate niku berupa nur. Nek mlampah dalu mboten usah nganggo lampu, mun padang. Jangan emut nggih. Nalika enten Rajabiyah sing bicarane Habib Abu Bakar Al-Muhdhar. Nggih dalu-dalu Sayyidah Aisyah niku dondom. Nggih dondom. Lah kok dondom iku lepas mencelat malam hari. Lampune mati. Dipadosi, digrayahi mboten petuk. Akhirnya kok ketok padang nggih. Cemorot padang tibane Kanjeng Nabi rawuh. Bareng rawuh ketok nggih. Ing jenenge dom sing mencelat niku ketinggal. Langsung dipun pendet mawon. Niku jasate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak wonten kitab jenenge Muntahab bi Kanzil Amal. Tengriko diceritakaken sahabat Bilal. Sahabat Bilal niku teng donya wae kula critakaken. Kok jasate niku nggih roh sing tengene swarga niku mujasad. Kanjeng Nabi takon dateng Bilal nggih. Bilal, Bilal, aku critanono amalmu sing lebih bisa mbok arep-arep manfaate iku apa? Lego nalikane bengi-bengi aku kok krungu sret-sret suarane sandalmu ning swarga ning ngarepku. Niku nalika Kanjeng Nabi napa nalikane masuk teng surga. Aku kok wis krungu suarane sret-sreti sandalmu ning swarga. Iku amal sembuh lakoni nopo? Lajeng Bilal niku matur, ya Rasulullah, nggih. Kula mboten gadah amal sing luwih kula arep-arep. Nggih. Katimbang kula niku setiap sesuci. Duka niku dalu, duka niku siang. Mesti badane sesuci kula niku sembahyang 2 rakaat. Nggih. Kapan berwudu sembahyang 2 rakaat. Nggih bar adus sembahyang 2 rakaat. Nggih. Niki sing pertama niku mboten 2 rakaat sembahyang nurut pinten sing dikersakaken Allah. Nggih. Dadi pinten sing kersakaken Allah ku nggih kadang 2 rakaat, kadang 4 rakaat ngoten. Wonten riwayat sanes Kanjeng Nabi dawuh, ya Bilal bima sabaktani ila jannah. Ma dakhaltu jannata qattu ila samitu khosataka amami. Bilal, kene apa kowe kok ndisi aku ning swarga? Malikane aku mlebu swarga aku wis krungu gemricike suaramu ning swarga. Sahabat Bilal matur, ma adzintu qattu ma adzantu qattu illa sholaitu rak'aten wa ma asobani hadasun qattu illa tawaddatu wa sholaitu rak'aten taqala bihadza nilta. Bilal, aku kok mbok salib ning swarga nalika aku mlebu swarga. Banjur aku krungu ya kemrisike suaramu ning ngarepku. Lah kok jebule Bilal, apa bila amalmu? Ya Rasul, setiap kula azan badane azan kula sembahyang 2 rakaat nggih.
Bocah saniki sok mboten Pak wonten durung wudu. Mergo tangen niku kasep wonten durung wudu baraten melayu ning jeding wudu. Lan setiap niki hadas mesti langsung kula wudu, sak badane wudu kula sembahyang kali rakaat. Wis Kanjeng Nabi dawuh ya iki apa sebabe awakmu oleh derajat sakmene. Bapak saking Abdullah bin Buraidah panjenengane dawuh qala Nabi sallallahu alaihi wasallam uritu al jannah faraitu imra'ata Abi Thalhah summa samitu khosatan amami faidan wa bilalun faidan wa bilalun wa an Jabir qala an Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhaltu al jannah fasami'tu khosatan fakultu ma hadhihi qalu Umaisah bintu Milhan. Berbapak dawe Kanjeng Nabi aku nalikane diweruhno swarga aku ning swarga aku petuk bojone Abi Thalhah. Bojone Abi Thalhah iku wong wedok padahal niku sik gesang niku tasih teng bumi tapi mujasad arwahe teng swarga petuk Kanjeng Nabi. Hadis nomor kalih niku Kanjeng Nabi dawuh aku kok krungu swara gemringsing ki suarane sapa ning ngarepku lha kok jebule Bilal. Terus aku krungu maneh swara gemringsing. Apa swara gemringsingku? Ahli swarga jawab niku Umaisah bintu Milhan. Umaisah niku jenenge wong wedok, bintu Milhan niku bojone nggih putrine Milhan. Napa bojone Abi Thalhah kalih Umaisah kok setinggi niku derajate? Nek bilaku soalé nggih krana tukang andan. Gak ada amalan niku wau. Nek bojone Abi Thalhah kalih Umaisah niku wong wedok sing demen golek ilmu. Nggih. Wong wedok sing bukti maring sing lanang. Di samping bukti sing lanang demen golek ilmu. Umaisah kalian imraati Abi Thalhah. Nek golek ilmu, nek mboten ngerti bab ilmu, gelem takon-takon senajan sing ditakokno ku mengena dirinya sendiri. Satu contoh para bapak zaujati Abi Thalhah niku pernah sowan Kanjeng Nabi. Takon ya Rasulullah, nenten tiyang esri ngimpi metu mani. Lho niku mboten isin takon. Umi wedok takon ngoten kan gengsi, Pak. Wedok kok cerongoan. Nggih. Nek enten tiyang esi kok ngimpi metu mani, napa kewajiban adus ya Rasulullah? Kanjeng Nabi didampingi kalih Ummi Salamah. Ummi Salamah ku garwane Kanjeng Nabi masih muda. Kalau Ummi Salamah ku nggih katut isin wong itu kok takon mani-mani. Akhirnya wajah Ummi Salamah ku ditutupi, nggih. Besane ditutupi mergo saking isine wong wedok kok takon mani-mani ngono nggih. Saniki ngomong ngeten Pak ora patek krasa isin niki. Nek biyen masyaallah wong wedok ngentut kok krungu wong liya gak doyan mangan sesasi Pak. Saniki mboten mah dibanterno. Oh zamane mak kula men wong ngeten mak kula cerita mal bocah saiki wis beda adoh mbek biyen. Parawan biyen ku kok tiba kepleset, gak sejo kepleset mal. Kentole buka, iku gak doyan mangan seminggu lho mal. Ora doyan mangan seminggu, gak iso turu seminggu saking isine. Terus saniki ku mah dibelek diketok-ketokno. Aku zaman niku isin, nanti apa meneh ngomong bab mani-mani ngoten.
Wis kanjeng Nabi dawuh, innamal ma minal ma. Innamal ma minal ma, sak temene mak iku banyu saka banyu. Tegese wong kewajiban adus iku setengah saking krana metune mani. Dadi masa wong wedok ngipi metu mani ya tetep wajib adus nggih. Niku salah satu nggih penggaweane imro'ati Abi Tolhah, senengane golek ilmu, gelem takon-takon bab ilmu senajan menyentuh awake dhewe. Kula niku dernati pirang ana wong wedok sowan kiai takon bab haid niku ora patek krungu. Padahal yo karuan ngerti lho, temenan lho. Bab haid niku. Kok sowan Pak Yai takon haid niku gak mboten ate pirang kula. Nggih. Upama wani-wanine yo liwat surat pas ngaji ngono dilungi masalah. Lho, iku ora secara umum mara dhewe ngono lho. Niki para bapak penyen ilmu nek bahas masalah awake dhewe ku wong wedok cok isin. Lah mulane niku wau jenenge imro'ati Abi Tolhah gadah derajat kados niku. Termasuk orang-orang yang kumal, orang-orang yang sempurna. Para bapak tasarruf sing nomor 3 nggih. Yeniku tasarruf fil asya. Arwahe niku nggih saged ndadosaken barang-barang sing atos, benda padat niki saged dados benda yang halus, dados latifah. Salah satu contoh nalika Nabi Sulaiman niki badhe ditekani kalian Ratu Bilqis nggih. Saking Sabak ditekani. Nabi Sulaiman iku dawuh sadurunge Bilqis teka sak wadyabalane, ayo sapa sing bisa nekane mahligaine Bilqis. Nggih. Bapak Ifrit niku jenenge setan nggih, bangsane jin. Kula sanggup nggih. Sepira suwene pokoke jenengan ngadeg nggih, dereng sampai lungguh munduki. Mahligai yang berupa emas jauhnya sekian, para bapak. Kok sakit ditekakan dalam jangka waktu namung semonten. Ngadeg nggih, dereng sampai lungguh niku mun teka. Jarine Sulaiman, Nabi Sulaiman kurang cepet. Sapa sing iso meneh? Nggih, nekane Asif bin Barhoya, kula Gusti sepiro pokok jenengan kedet dari sampai anu menteko. Akhirnya para bapak ditekakan kali Asif bin Barhoya sing gadah hisib baladiyah niku nggih merem durung sampai melek menteko nggih. Niki artinya mahligai yang berupa emas benda padat niki saged dadi barang sing halus koyok sinar ngeten. Berarti dimotno apa lho? Nggih. Ditumpani unta. Lho gek pirang dino kapal terbang dereng enten. Tumpakno sepur dereng enten. Ya jam wektu niku lho. Nek nggo mahligai niku lho Pak, napa tempat duduknya niku. Nggih. Nggih. Niku saking emas, padang wedhe niku. Nggih, wedhe. Agar ditekaken nate mun dirubah pisan. Niku melek dereng sampai kedep niku mun teka. Nggih. Ngono Bapak, niku atose dos pundi diberi kemampuan oleh Allah mendatangkan barang yang padat nggih saged dadi barang sing latif yang halus. Surep kaya dene sinar nggih. Wis teko. Para bapak terkadang niku tiange mun sedo. Sing tiange mun sedo niku termasuk Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Ompene niku mun sedo teng kuburan nggih. Wong enten tiang beet kok njaluk izin kok muni na'am ngoten. Sok menjero kuburan.
Sing biasa sinten iki Abdul Wahab Asy'arani niku. Orang yang hebat niku. Lah ku astane ku metu tlolor ngeten. Nggih. Salaman biat niki. Masih tidak hanya sekali, dua kali, berkali-kali. Waktu niku tiang Baghdad, tiang Irak niku ada sing diboyong teng Belanda, teng niku dipenjara di kerangkeng. Niku kali Sidi Ahmad Abadawi dipendet digendong beto wangsul, padha piyambake men sedo. Nggih. Sedo. Para bapak aulia iku sementen nggih, kehebatan. Lho saiki kok gedhe ziarah kubur syirik ndasmu kono. Gampang ngarani syirik. Kanjeng Nabi dawuh innallaha khalaqa madinatan tahtal arsy maktubun ala abwabiha manzarul ulama fakana manzarul anbiya. Nabi dawuh gusaku gawe kota di bawah aras. Tiap-tiap pintu ditulis barang siapa ziarah ulama padha ambek ziarah para nabi. Baik ulama itu masih hidup ataupun sudah mati. Duh kok syirik. Gampang syirik nggih. Berbapak semanten sampai kebajutan niki. Ya mugi-mugi wonten guna lan paedahe. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal